sampai yamin isi durung teko. Terop ngadek undangan wis tak sebar, sing lamar durung balik. Ngelamar daya opo bapak. Kurang ajar. Kurang ajar ya opo. Beres wis. Apa beres wis? Beres terope ngadek. Ndak dhuwur-dhuwur. Dukur le. Heh? Wis dukur kabeh le. Dukur undang. Undangan mari. Ngono le. Ya gak nanggung wis gawe 20.000 pisan, Pak. 20.000 undangan. Iya beres. Tak sebar anak buah ngedu. Terope dukur le. Dukur. Ambrukno le. Diambrukno ya apa sih? Terop ngadek kok diambrukno. Undangane sukun kabeh le. Gendian undangan wis disebar di jopo iku. Ya apa karepe? War lamarane bapak gak diterima le. Ya apa? Lamarane bapak gak diterima. Lamar gak diterima. Ya apa le pancene gak diterima nak? Alah wiwi. Apa? Are iki kena? Lamar gak diterima. Lek ndelok sumbare gladak kembar aman gak ono maneh polo sarkawi. Keporo nyoto. Lamar gak diterima. Iya. Wiwi. Le. Kok aku ki bapakmu le. Kok diwiwi le. Lele pancene gak diterima nak. Jadi hati ini balik bapak nak. Tapi aku hati metu ini awakmu le. Iki ono sing acara liya le. Acara liya apa wong lamar gak diterima kok acara liya. Lah. Acara isin ben weruh wong sak desa ngono ta. Yo. Kawin lamar gak diterima. Yo ngene kok. Nek pancene awakmu gak diterima karo jati kan lagi arep wedok liyane le. Kakate rabi aku lek gak yanti. Mosek teng lek gak jati katene rabi. Yanti gak rabi aku. Ngene le. Gampang. Mosok gak eling barek bapake Polo Sarkawi utuke 27 menungso punjur sampeng le. Ya percaya wong tapi nglamar gak diterima kajuan. Carane le. Carane yo. Nek pancene lamaranmu gak diterima ngucul salitik le. Lah, umpamane wong bal-balan le. Umpamane wong bal-bal bapak sinterpone apa penut Marjoko ebik kile. Umpama wayang deh bapak dalangi apa penut wayang. Aku sing kiprah, riko sing Joko wayang. Sing Joko le sing Joko dalang wayang le. Le ono apa-apa ne tanggung jawab. Polo Sarkawi nak. Riko tanggung jawab gak apa carane ya. Carane ngene nak. Mesti ro awake peno. Apa le? Mbah, Pak Keri. Mbah, gak bapak gak omong ya. Gak omong apa-apa. Mbah mewes-wes to le. Telun kancamu le. Terus. Kawin geger desa Glatak Kembar. Ngono ta. Pasrah bare Marjoko le. Ngono teko Johan, Pak. Iya le. Eh, mlebu. Andi ya narare. Undangan lek iso undangan sing wis nyebar iku. Apa? Umumno lek tanggale kliru. Kok iso sih? Terus terop rubono dhisik. Eh, warak keterak lumpuk rek. Warak keterak gempa. Sinoman kadung lumpuk. Sinoman kongkon balik dhisik. Bapak nge Bapak nglamar gak diterima. Bapak nglamar gak diterima. Iya. Saking bapak kok dudu bapakku. Kok ojo putus asa ya. Kok diu putus asa ya apa lek nglamar gak diterima. Tapi ngene lho. Bapak iki mau ngomong. Awake dhewe iki kudu gawe pokal kok awake cara. Carane. Oh, beres. Ana. Ya. Beres. Ya. Beres, beres. Ayo, ayo. Iya. Apa ki wis? Apa? Mangan. Oh, badukan tok ae ngono. Mangan matamu. Ngomong ngono wong ngomong dak dirungokno. Ngono. Oh, gampang wis. Gampang. Ngomong.
apa? Apa? Gak tahu ditapuk wong kodong ya apa? Asin. Rumono. Iya. Oh, iya gelem. Gelem temenan. Perkara keluargamu apa jare aku? Abot aku. Abot awakmu. Keluargamu tak jamin. Iya. Aman. Ini hukuman paling kon ngelakoni telung dino. Loh, tapi kena hukum kok. Loh, gak telung dino. Sing penting gak uang tebusan. Ya, itu abot-abot. Tak jamin. Gelem apa pernah? Paling! Bayan. Maling nyolong nang gudange omahe Marjoko. Gudange Marjoko iki obrak-abrik. Mlebu gudang, Pak. Iki yo masalah iki. Kudu diurus-urusi. Urus-urusi opo? Kono aja melo-melo wis, apa jare aku iki? Wes ojo bancok, kon wes leren gak dadi kampung. Sik, aku sing takon, yo. Apa arek iki? Nyolong. Hei. Ojo nangis. Wong ditakoni wong tuwek guyang-guyu. Sopo sing ngkon? Sing ngkon sapa? Kon ojo cerma-cerit, cerma-celomi lho ngomong. Mas Arifin wanai. Arifin sinten Mali. Iya, Pak. Sinten Arifin. Lompat kelomet kon apa ngomong. Kaki dipateni ndak kelompat. Ojo mikami. Temenan omongmu. Iya. Ojo goro lo kon. Iya, Pak. Kune ono. Sampai Gus Yoro acelur rene kon ngaling kon hati-hati kon. Sing nyolong sapa? Arifin. Sing ngkon. Arifin. Iya, Pak Bringon. Dulu karo nek ngono. Meneng, meneng ya. Ojo dikupuki lo. Aja dikepuki. Lho, jenengan teng pundi? Oh, ya ya ya. Apa kian? Dan kene kok ndak iso ngatasi opo kan ya? Sopo jenengmu? Kula Mustaqim. Mustaqim. Kok ngantek di keroyok karo pemuda gelada kembar iki opo masalah e? Kula dicokon anu kula boten gelem kula wedian nolong dikengken nolong kula. Kuwi mlebu godang dikongkon nyolong. Sing ngongkon sapa? Iku tiange Bu Baga Arifin jenenge terus e. Sapa? Arifin. Si si si. Sapa? Arifin. Arifin kene iki sak desa jenenge Arifin iki ana Samsul Arifin, ana Slamet Arifin. Lek sing jeneng Arifin gak ana maneh mek situ anake Pak Lurah, lurahe ya aku. Arek ganteng, Pak. Iya. Aku ate dibleleh. Lah yo anake sapa iki? Oh, anu Arifin. Anake sapa? Anake Gus Lurah aja. Iki Arifin tok apa ana gandeng cilak? Soale enek Slamet Arifin, ana Samsul Arifin. Lah lek anake Gus Lurah anakku iku Arifin tok. Arifin tok. Apa ora kira tas Arifin? Aduh kok kaget. Arifin yo Arifin tok. Arifin tok. Iya. Eh. Gus Lurah, umpamane dipethokaken teng Mas Arifin kesane jelas. Wis, saiki ngene. Kon umpama tak petukne Arifin lek petuk wonge kon tang jawab. Petuk ero pokoke dojok sakati. Jare Arifin. Arifin kok jangan kasih. Arifin. Yan. Celun Arifin. Dikongkon bapakmu ngono biasa yo ulet arek. Sing endi kene? Iki. Sing ngongkon. Iki. Temenan ah. Ya wong iya wong-wongane iki. Jakete ngene iki. Sing ngongkon. Nggih.
kampungi karo Marjoko sebagai danton Hancipini urusono goneng gandok kelurahan. Sono piro. Nggih. Kan ana telu. Nggih. Samsul Arifin karo Slamet Arifin. Lek jenenge Arifin kan anake bapak termasuk kowe. Nggih. Nggih kula, Pak. Lek kowe tok. Nggih. Terus mabengi nanti. Lho kula nggih medal kados biasane, Pak. Kaya biasa nang ngene kanca, nang ngene kanca apa menghubungi karo golongane maling-maling. Lho, Pak. Nun sewu, kula wau dalu niku medal kali rencang-rencang teng kafe biasa dipun ngoten Pak. Biasane ngono. Iki di luar biasa. Nyangkut nama baikmu. Nek gak berbuat gak mungkin ono kejadian koyo ngene. Nggih-nggih, mangkir men. Kok kula mboten pat sepinten jelas. Perkara niki bab perkara nyangkut namamu, nyangkut jenengmu sebab arek iku mlebu gudang sing ngongkon gak ono maneh anake Gus Lurah jeneng Arifin. Arifin di mana lek awakmu? Wong liyane Samsul Arifin karo Slamet Arifin, jeneng Arifin me awakmu tok, eh? Pak, saestu kula niku wau mboten tepang kalih tiyang niku wau, Pak. Iku biasa. Nek wong salah, nolak kesalahane gawe alasan sing tepat cek no bapak iki nyepuro nang awakmu. Apa ya ngono? Arifin wantu sumpah. Arifin wantu sumpah napa mawon, Pak. Lek Arifin iku mboten wonten gandeng rentenge kalih tiyang niku wau, Pak. Bulan songo iki glada kembar dianakake pilihan petinggi bapak pirang-pirang periode wis ora kuat nyekel petinggi ana kene karo meremajakan cekno petinggine enom. Gak ana maneh Pak Lurah, anakku sing tak jago ya Arifin. Lah lek kowe ngubungi wong maling-maling golongane rampok sing kaya ngono, apa ya terpilih kowe? Bapak pirang periode dadi petinggi. Iki mergo nama baike bapak wis mantep nang angen-angening masyarakat. Lho terus duwe jago Arifin awakmu sing tak jago-jago pinangka wakilku. Lah lek terus hubunganmu karo maling, rampok, keculan liyane. Endi bisa ganteni bapak kok nak? Pak. Bapak menika mosok mboten percados teng kula, Pak. Mboten kinten Arifin niku ndamel ing seme bapak kali keluarga, Pak. Saestu mboten semerap, Pak. Arifin, Pak. Iku sineksenan kabeh rakyat pemuda krawat. Contone krawat kene bayan ya wis nyakseni pisan mbok menawa kowe iki kuat sing dadi terdakwa. Gak ono maneh. Lah nek kaya ngene apa dorong ngisi-ngisini bapak kon. Nak bapak mimpin rakyat kene wis puluhan tahun. Pirang periode iki ora tau nyoplok teko bapak. Sebab omongnya bapak maton sepisan dadi ono paribasa nak caplak utawa andeng-andeng kleru panggonane dikiplas bapak yang ono sebagai penegak hukum senajan kon anak tak anggap rakyat kleru kon tak kiplas minggat teko jejo gelada kembar. Pak Arifin janji sumpah dateng bapak purun wangsul teng gandok kelurahan lek saged ngungkap sinten sedatos ingkang damel kisru wonten gelada kembar. Ninggil yo. Anak pola ono paribasane bobo keprada iku le anak bener tapi ne anak salah calon jiret gulune wong tuwe apa wong tuwe iki arep meneng ae iku pirongo pelajaran masuk sampean iki sik kesusu Gus pengambil tindakan soalnya iki niki napa kejadian iki tasik misterius ngoten lho sinten Mas Arifin sinten Marjoko sinten Polo Sarkawi. Iya. Jadi mongko dilacak riyen, ya napa bener. Wis, sampean mikir perlu sampean. Aku sesuai tambah sojibek. Sepisan
anakku lanang perbuatan sing koyok ngono ora urung dadi onare wong sak desa kene. Ping pindone arep mantu pekajangan iki wis sesuk ya apa no. Nggih sampeyan mikir iki kemawon sing kene kersane kula sing nglacak rika. Ngono ah. Ya wis. Thank you.